Lumadhanipun winisudan panggihipun sangat maja pinanganten sekalian sampun tungkap ing paripurna kanthi lulus raharja kalis ing rubeda sambikala. Pepak sinaraja lenggahipun putri sangat maja pinanganten sampun pepak andher kinapit lenggahipun dening Rama saking ibu tanggaping sasmita ibu pangrengga busana. Lumadhanipun adicara kalajengaken sumungkeman kacar kucur dahara kembel hingga nuntas ing paripurna. Kidari nderekaken lumadhanipun adicara sungkeman nderek ketawang rinujit versinipun saking Muda Laras. Dipun wiyaki Mbah Gamun. Salah ora dicawiske. Nggih, nggih. Inggih kunjuk dhumateng para bapak ibu tamu undangan ingkang mulya kapinaraka lenggah kanthi ingkang saklangkung maharedika kanthi rinengga ing mangke tumampak adicara hingga ndungkap ing paripurna pamundhut kasuwun dening panjenenganipun Bapak Kasni ingkang hamengga karsa. Ketawang rinujit kadya rinujit rujuting galih kang kameni sudha kinanti sedya mangarsa arsa sumungkem pring pepadanganipun ingkang Rama saha ingkang Ibu. Sumungkan manipun ingkang putra pinanganten kapurwakan ingkang putri temanten konjem hamarkelu sungkem ring pepadanganipun ingkang Raka pun Bagus Andri Pratama. Sungkem pangabekta kula kunjuk paduka pun Kakang Mas. Sungkem pangabekti kawula kunjuk panjenenganipun Kakang Mas. Ora liwat ndatampa sungkem pangabektinipun sira wong ayu. Tumuli kanthi suku ing waradari sangat maja pinanganten sarimbit. Daya-daya hanya kati palengganipun ingkang Rama saha ingkang Ibu ingkang putra temanten kekalih konjem hamari kelu kahadhep mring pepadanganipun ingkang Rama saha ingkang Ibu. Duh Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Duh Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Sungkem pangabektos klunjuk panjenenganipun Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Lepat kawula sakadang nyuwun pangapunten saha nyuwun tambahipun barokah donga pangestu panjenenganipun Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Semanten ugi kawula Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Iya ya nggih anakku bocah sabrayat bocah sakara ora liwat sungkem pangabektimu wis ndak tampa tumuli ganti tampalana ya nggih sungkem pangabektinipun Kang Rama saha ingkang Ibu. Nuwun inggih Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Nuwun inggih Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Sungkem pangabektimu wis ndak tampa, muga sira tak dongake sakloron nggonira gebyur ana ing bebayan agung satemah tansah manggiyana bagya mulya wekasane hingga besok neka ing pungkasaning ya nggih. Nuwun inggih Kanjeng Rama matur gunging panuwun kanthi donga puja pangasuti panjenenganipun Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Sempatan ugi kawula mekaten Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Tumuli ingkang putra pinanganten sarembit ganti gumanti anggenira sungkem pangabekti nyuwun tambahipun donga saha pangestu mring pepadanganipun Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Ganti gumanti anggenira sungkem hamari keluwing padanganipun ingkang Rama saha ingkang Ibu.
ingkang putra pinanganten sarimbit enget mring darmane ing rikala jaman semanten ingkang Rama saha ingkang Ibu ingkang hangandhut jiwa ragane wit timur hingga nganjen lulus tumekaning dwasa hingga kawini suda kadya kasendal enggalih katon gawang-gawang ing waspa lamun ta cinandra kadya mutiara kang hari noncik paripurna ingkang putra pinanganten nggenira sumungkem ring pepadanganipun ingkang Rama saha ingkang Ibu tanggaping wacana Ibu Windasalon Ibu Pangrengga Busana ingkang putra pinanganten sekaliyan genela ing munggung minggih adicara kacar kucur lah punika ingkang senebat kacar kuyur biyen wong liya saiki wis manjing dadi sedulur linamparan dalam lampus minangka tandha yekti tresnanira donya hingga minjang tumekaning lampus kacar kucur ingkang kadadosan saking kacang kawak kedhelé kawak dhuwit recehan kawak duh Nimas wong ayu garwanipun Kakang iki ana rejeki sathithik ditampa wong ayu muga wujudipun rejeki sathithik iki mangkono besok bisa lan kena kanggo murakapi awakne dhewe sakloron nggone urip bebarengan nuwun inggih matur gunging panuwun Kakang Mas kanthi tanggaping sasmita ingkang putra pinanganten putri daya-daya wujuding raja kaya kapasrahaken mringkeng Rama saha ingkang Ibu mugi ing tembe sageta karya rinumpaka kagem bebetahanipun kagesang nggenipun mancik ngebyur ing madyaning bebrayan agung kawistara paripurna lumadhenipun adicara kacar kucur tumuliri sangat mojo pinanganten sarimbit arsya dahar sinarengan dahar bebarengan sinarengan dulang dinulangan temanten putri dumulang mring temanten kakung samanten ugi ingkang temanten kakung dumulang mring temanten putri anambira suka ing waradaya ingkang Rama saha ingkang Ibu hanguningan ingkang putra pinanganten sarimbit nggenipun dahar sinarengan sarta dulang dinulangan kanthi rasuka mangun bagya ing waradaya lah punika ingkang dadi darari sangat mojo pinanganten sarimbit wujudipun sekul kuning sekul jenar kanggo ngarane kuning ingkang dadi palampita sangat mojo pinanganten mogya tansah manggiyana ning ing cipta meneping kalbu nggenira arsa ngebyur ing madyaning bebrayan agung satepah manggiyana yana bagya mulya donya hingga benjang ing pungkasan paripurna sangat mojo pinanganten sari mingganipun arsta sigra dahar sinarengan tumuli ingkang putra pinanganten sarimbit arsa ngunjuk bebarengan raos ancles nyes kahananing wis mancik mangsa ketiga paripurna sangat mojo pantamanten sekalian nggenipun dahar bebarengan tumuli ingkang putra temanten ngunjuk bebarengan kados kula Mbah Mudin unjukane banyu tawa ning tos Mbah Mudin mboten campuran
Ing rika jaman kinuri sangat maja pinanganten kinunjukan mawi tirta ingkang mijih saking saklebeting kendi pertala. Wujudipun tirta bening, ya tirta wening, ya tirta suci, ya tirta panenggaing rasa, rasa sejatining rasa ning agesang ngancik alaming madya. Amastuti ujaring para kina. Lumadinipun adicara krobongan jangkep kacar kucur dahar kembul sumengka manri sangat maja pinanganten sampun paripurna. Sinegeki ingkang cinarita gumanta ingkang kapersa hanya rangi sinegeki gangsa Lokananta. Lulus raharja paripurna sedhing lampahipun adicara krobongan jangkep kacar kucur dahar kebul sumengkepan ingkang putra temanten sekalian sampun lumampah paripurna.